utang bakare nyaur mesti tanggoku nyatane utange akeh ya. Utang nang mekar ya enek, syariah ya enek. Nyatane minggat saiki ya bingung ya wong. Kuwi wong nandur bakale ngunduk utawa wong gawe bakale nganggo. Urung mesti yo. Wong ngeduk kuburan ora dienggo dhewe ya. Muridene napa jenenge? Makmum. Makmum. Ngarepe makmum? Imam. Ngarepe imam. Jenazah. Sapa sing ngomong ngarep dhewe imam? Kena pasal iki. Pasal apa? 521. Apa enek kuwi pasal apa kuwi? Pakan pitik. Kuwi Nutuli matamu kuwi. jenengan asta niku napa? Teng iki? Iki to. Nggih. Mik. Enek instrumen ora? Ono. Ora muruk. Sampeyan ki ada-ada kok ming tulah-tuleh to, Pak? Lah ya aku bengi iki paling goblok. Lagi krasa rong dina iki to. Lampu. Nyapa kok padang? Loh, ya bener enek listrike to. Nyapa kok padang? Mergo enek setrume. Salah. Karena apa? Mergo matamu melek. Mergo Apa-apa duwe sikil iso sama aku. sing dilunggi Mbah Lurah niku napa? Porsi. Sikile piro? Apa? Kok ora mlaku? Awake dhewe suwe ora ketemu, Nggih. ora semayanan, ora Nggih. kencan. Iki mengko seragame iso padha iki. Pancen kula mboten beto seragam milih seragame yoga, Pak. Mboten, ya ini yang dinamakan manusia itu tidak lepas dari perasaan. Ah iya. Nggih, dados ngeten, manusia yang berbuat Allah yang menentukan. Betul. Dadi niate awake dhewe jane ya ora padha ning karo Gusti Allah digawe padha. Betul, betul. Mula alhamdulillah Jinangun wingi nggih padha wayangan, Nggih. Plosorejo nggih padha wayangan, Darungan nggih padha wayangan. Nggih. Kula wingi king Jinangun babas Plosorejo ning Darungan senes kula. Ngoten senes kula. Ha iki lho, nanda barang iki lho, lurah Darungan teko karo aku ya kanca badminton lho. Kok ya ngejak dagelan liyane ngono lho. Mbok ya sisan kok kono dek iki nemoni babas rono. Padahal men kula ukur lho, Bos. Nah, Kono Jinangun, rene Plosorejo. Lah padahal kono tak arepe larang, murah neh. Boten. Iki lurah-lurah saka tenggon desa do. Masya Allah Mas, niki kasen kuyung para lurah-lurah sekecamatan lho Mas. Saestu. Rejo Winangun bareng ora. Wau dalu lagi 3 dina kula king Kilen ngriku. Nggih, Pak. Sakniki nderekke panjenengan lenggah ngasta Pringgit. Piyayi Plosorejo nggih wayangan melih. Dadi insyaallah sedekah piyayi ngriki niku mboten entek tur barokahi kabeh. Allahumma. Amin. Ora lokak bakale tetep. Kebak, Pak. Ora roboh tetep bakal. Bakoh. Dadi niki piyayi ngriki sing iso diarani sugih ora malih, penak ya ora ndangak, sugih bondo ya ora pamer dodo. Duit niku ming gegeman ning nggon ikhlas niku tetep teng ati, Pak. Duwe duit akeh ning ora ikhlas apa ya arepe dadi ngeten iki. Betul. Lho nggih to. Mula niki hebat, tepuk tangan untuk masyarakat Plosorejo malam hari ini. Nyatanipun sedekahipun nggih mboten kok sithik, Mas. Betul. Nglawaken panjenengan tesik nyenengke piyayi kathah. Dadi niki sing dicatet ngamal jariyahipun mboten kok namung sing gelar wayang kulit, nanging sing mirsani niki nggih dicatet ngamal ngibadahipun. Sebabe. Nek enek tontonan yen ra enek sing nonton jur sinten sing delok. Oh iya bener. Mula suksese pentas niku gumantung suksese penonton. Apapun bentuknya pementasan, kalau tidak ada penonton itu namanya pementasan yang tidak sukses. Mula tepuk tangan untuk penonton malam hari ini yang luar biasa. Nggih, Pak. Ngriki nek ndelok wayang ruwame ngeten iki nek sing nanggap parang-arang. Nggih melu desa ning nggih kanu ego pratika ngoten niku nggih. Saestu matur nuwun. Tur nggih kowe kok ming tingak-tingut tok iki lho. Masyaallah. Lah kula kali panjenengan niku ya kepenak sapet jagong, bali-balan lesung jemenglung. Lah kowe iki 3,5 juta kok ming toleh ngene iki. Terus rene kuwi sangumu apa ngono lho. Aku mbuke seragam kaya ngene kaya nom-nomane Mbah Bejo ya. Kok nom-nomane Mbah Bejo, wis ana tetembungane wong Jawa sing wis saiki diteruske karo para-para pinesepuh. Apa, Mas? Ajining raga gumantung saka busana,
Ajining awak gumantung saka tumindak, ajining diri gumantung saka lati. Sapa sira sapa ingsun aja duwe jiwa adikang adikung adikuna. Wong sing luwih becik apik kuwi andhap pasor, wong utang bakale nyaur. Wong mesti. lho piye to? Tanggoke utang nyatane yo minggat ora nyaur ya. Iki padha karo tetembungan sing tak omongke wau lho. Patah mengatakan Nah, kuwi lho, tembung ngono. sing indah, tembunge wong Jawa sing hebat. Wong- Tinggalane awake dhewe mung karek nemu. Niki Endah tapi orang bener nggih mboten bener lho, Bos. Wong Wong utang utang bak- bakare nyaur mesti tanggoku nyatane utange akeh ya. Utang nang mekar ya enek, syariah ya enek. Nyatane minggat saiki ya bingung ya wong. kuwi berarti ora kok punon sewu kuwi berarti penyakit. Iya. Wong ki nek ora ndek penyakit utangan ya ora mungkin wani utang, ngono lho. Wong utang bakale nyaur. Urung mesti kok ngengkel demi minggat kok wonge kok. Wong nandur bakale ya unduh. Urung mesti pangan reng ya ora ngunduh ya. Aku tanggoku nandur pelempangan codot wae. Nyatane ya blas ya apa-apa. Kuwi wondene padha karo ngeten lho Mas Kluthuk. Utang bakale nyaur, wong nandur bakale ngunduh utawa wong gawe bakale nganggu. Urung mesti yo. Wong ngeduk kuburan ora dienggo dhewe ya. Aje dagelan kok seperti babalan. Iya. Kayak TV. Iki ki tembunge wong Jawa kok mbok srekali to kowe iki. Maksudnya ngene lho, tegese. Lho, kowe aja lalu-lalu lho. Iki ndereke dalang ki ya dalang sing bersastra lho. Dalang yang Alah mempunyai kita protes iki mau. apa? Dalang kabeh kos Solo, yoga kos Solo. Nggih. Gamelan kos Solo. Nggih. Sinden kos Solo. Elek sing ra kos Solo. Sinten? Debok. Lah Lek kabeh, nyapa? lek kabeh kos Solo nyapa debok dadak jagane wong kene. Ayo. Ning dindinggon ki paling penting kuwi ya iki. Lah berarti kan yo apa yang dia katakan berarti kan ora kabeh kos Solo. Ya apa ora? Ning lak piyayine andhap pasor ora sombong. Ora iso, malah dalang kemlindi iki Mas Kangko kuwi. Kowe tak tapuk lambemu lho. Ya ampun iki Kowe iki mbiyen cilik dindet karo Mbah Yai Haji Sukron Suwondo lho. Biyen bapak Jolegon neruske derek Mbah Sukron saiki putrane sing ngasta dalang genti sing neruske awake dhewe. Kok iso kemlinti didikane Mbah Haji Sukron Kangko. Suwondo ki apik-apik lho. Sing kemlindi iki Mas Kangko iki. Kok iso? Ditanggap larang-larang nyapa kok ora gelem madhep rono kok madhep debok. Iki kemlindi. Ki goclok meneh bocah iki. Kowe jane tau ngaji apa ora? Kowe tau ngaji apa ora? Jenenge Lho, imam. kok ngaji wae aku iki mondok iki saulan full. Mondok ning ndi? Pondok Ramadan iki aku. Dagelan ngene iki kok sik payu ya? Lah iya. Iki sing kowe tau salat to? Tahu. Mulane salat kae imam mesti madhep ngendi? Ya madhep ngulan apa tahu mlumah iku ya. Loh. Lah iya mula imam lak mesti madhep kiblat. Iya lho. Lah mulane dalang ki padha karo imam madhep kiblat. Iki iso diarani imam karena ini pemimpin pagelaran. Mula kowe iki nek sinau ngaji to Mas, kowe iki tak tuwekke lho. Aku sing luwih enom. Kudune kowe iki sing luwih tuwa sinau bab-bakan akhlakul karimah. Sing tuwa kuwi kaya ilmu pasti lho. Nah, Saya bersih, saya menunduk. iki saya nunduk terus dong kena hipoten to, Pak. Ngono. Wis tak tambah ning ngene Maerot, Pak. Iki lho sing diarani non sewu. Panjenengan nek di demo ngeten kula sing mboten trima, Pak. Oh iya, aku belanono. Lah apa Nek, ki? lho. Ora trimo aku urung kirim. Nek jenenge dalang kuwi lak imam. Iya. Mula madhepe kiblat ya madhepe ana ing kelir. Mula iso diarani imam. Iya. Garis besarnya imam itu adalah pemimpin gitu, Mas. Betul. Wong kuwi angger dadi pengarep kuwi iso diarani imam kaya Mbah Lurah. Ngeten iki. Mbah Lurah itu imam, pemimpin. Karena yang mendepani di Desa Plosorejo. Kowe kuwi pamane ning nggon rumah tangga itu juga imam, imam keluarga. Nek iki imam pagelaran, nek nggon masjid ke imam nggon ibadah. Mula ning dinggon nek sing ning ngarep dhewe iku iso diarani imam utawa pemimpin. Betul. Nek pas ibadah kae. Iya, iso diarani imam. Nek pas nggon ibadah ning ngarep dhewe kae imam. Ngono lho. Ora tau nglayat kowe. Loh. Hubungannya itu apa? Lek ngibadah salat kae lek pas ning arep dhewe, Namanya imam gitu, Pak. Kurine jenenge makmum. Nah, berarti lek pas salat kae ning arep dhewe, Ning arep dhewe iki imam. Sik. Dimanapun itu, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, nggonku barang kono, ning arep dhewe iki jenenge imam. lek pas salat niku. Pas salat, Berarti sampean tak tahu takziah sampean. kok hubungannya apa? Sama tahu nglayat no mboten? Ya tahu to. Tahu salat jenazah? Tahu. Muridine napa jenenge? Makmum. Makmum. Ngarepe makmum? Imam, Ngarepe imam. jenazah. Sapa sing ngomong ngarep dhewe imam?
Anu Mas Kangko aku gak Niki efeknya sampean debok nggo ora nggo kok Solo ngene iki dadi. aku gak melu-melu urusono we ya. Ya ora melu kowe numpak bis engko mburi ya lho. Lho kok iso oleh-olehmu kok ngono Iya lho, urung mesti lek ning ngarep dhewe iki imam. Nggih. Sing darani nyapa kok iki ngene, nun sewu. Iki sing darani manunggaling kawula Gusti. Masya Allah. Ya ya. Loh, ya ampun rupane kaya gemuk ya ngene kok iso. Gemuki matamu. Ngono kaya nesu ki ya ngopo? Ya nesu lho iki omong tuwek apa. Kok jangkrik tamu pusing men. Aku ra mampir bali desa mepet ning mburi ngono. Niki sing darani manunggaling kawula Gusti. Nggih. Mulane iki kabeh iki nun sewu ngibadahke imam tapi nyapa lek pas salat jenazah kek jenazah dekek ning ngarep. Kuwi ndudune Gusti Allah ki tresna marang umate sak bejat-bejate sak nakal-nakale menungso ning alam donya. Ning sok ben tinimbalan dening Gusti yang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal diunggahne derajate ning ngarepe imam. Masya Allah, alhamdulillah. Mulane nun sewu Bos. Iki sing sadarani menungso kang urip ning alam donya ki keikhlasan. Keikhlasan. Ikhlasan bengi. Ikhlas no. Ikhlas kula menika kaya ikhlase wong Ploso Rejo, Bos. Ikhlase wong Ploso Rejo iki ikhlase kaya menungso. Kaya ragane menungso. Contonipun Tak iki, tak dude apa piye kowe? nggih. Tak dude apa piye kowe? Pripun contonipun? Ngene. Sing tak aku sing pengerti ikhlase kuwi padha karo ikhlase ragane menungso. Ragane menungso. Iki iso gelar kudu iso gulung lho iki. Kula ndek tak gelar arep nggulung wis ora iso digrebek polisi kuwi. Kuwi lak njiki to blok kok iso. Kuwi jenenge sing mbok omongke iki pekat penyakit masyarakat. Ya. Kalau kamu itu judi, ranah undang-undang kena pasal judi itu 303 nggih Pak Sek nggih. 303 KUHP. Kok nganti kowe main nyolong duwike bojomu terus mbok gowo mlayu, kowe kena pasal meneh kowe. Penipuan 378. Lho, tanglet to Pak polisi lho. Mesti apa? Kok kowe kepepet lan ndek duit nyolong pitike tanggamu, mbok dol kasus meneh pasal meneh kowe. 363 atau 362. Lho, wong nek pengen roh pasal srawung karo polisi. Kowe lek menteleng ngene iki Nyapa? kena pasal iki. Pasal apa? 521. Apa enek kuwi pasal apa kuwi? Pakan pitik. Kuwi Nutuli matamu kuwi. Wong iki ngomong edukasi kok ngomong kok pakan pitik ya ngopo kok iso ngono kuwi lho. pitik menika Pak. Itu pitik kawula Gusti. Kawula Gusti manunggal kalau Gusti ya. Dah aku lek mandung kene Pak. Enak kali aku. Apa Kowe iki lali. Ikhlase kaya dene ikhlase raga. Nah, kuwi lho. Sing tak teni kuwi tembung kuwi. ngeten. Mergo aku ora tau krungu perkara kuwi. Ngeten nggih. Nun sewu. Menungso ki diitung saka apa sing dibisani utawa sing diisani. Wong ngomong rasa angel-angel. Nggih. Nyapa kok gapurane balai desa ki bersih desa duwe janur. Sebabipun Mas. Mergo ki lek duwe rafia ki malah nyilakani. Loh, Janur ki saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. masyaallah. Jaan ki pelaku nur ki cahya utawa padang. Dadi insyaallah kabeh sak kabeh perangkat desa ning Ploso Rejo lan warga masyarakat bakal oleh pepadang saka Gusti Allah Subhanahu wa taala didoke bilane cedhake rezekine diparingi gemah ripah loh jinawi murah sanjang tuwing papan. Bocah iki kok iso apik to omongane. Biyen apa gandul sarunge yai? Aku ndek ning gandul malah melorot ra katokan ya ini lali. Dadi ndeledek. Lah aku yo yai dineh kok iso mangsane. Ya, iya. Mula iki sing jarane Nggih, Bos. tasakuran. Tasakuran. Gelar wayang. kok nyapa gelar gamelan? Gelar gamelan menika nun sewu. Wong menika luwih becik nyenengne wong liya tinimbang nyenengne awake dhewe. Niki lho. Sakala awake dhewe tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Menika yang menjadi moto warga masyarakat Ploso Rejo. Mula sing diarani cinta. Nah, Apa Pak cintamu Pak? lah kowe iki apa ora ngerti panitia? Cinta itu cerita indah, namun tetap abadi. Dadi cerita-cerita sejarah biyen desa Ploso Rejo iki biyen kepiye, iku bakal diceritakne marang anak lan putune. Dadi cerita sing apik-apik, Pak. Oh lho wis. Iki nun sewu lho, Bos. Iya, iya. Iki ilmu tuwek. Tembunge gamelan Gawe amaling liyan. mula sedekah ngene. Sedekah. Gawe amalan liyan, gawe seneng gawe tenaning liyan. Gamelan ana rena-rena. Gawe tenanging liyan. Gamelan. Gamelan gawe tenaning liyan. Oh iya, ya kalau masuk gamelan kan bisa untuk terapi. Nah betul. Untuk Mergo makan tidur. Betul. mulane kula ngomong nyapa kok gamelan ki gawe tenaning liyan. Piye, Pak? Mergo ora gawe senenge liyan. Mergo wong seneng urung mesti lek tenang, wong tenang mesti seneng. Weh, sik iki jero lho iki. Iki yang digali tenan. Iki perkataanmu ki Wong seneng urung mesti lek tenang. Ning yen wong tenang mesti seneng. bolak-balike padha ora kuwi. Iya.
Wong seneng urung mesti tenang iki contone. Contohnya apa? Karaoke ning gone kafe. Hah? Wong seneng, Pak. Dengan ora tenang wedi konangan bojone. Ya, Pak. Gelisah ya. Gelisah. Tuku gelang ting kerempyong. Jarwo ta kuwi? Ya apa li dek ya. Kok gege budale karo kowe. Gitu lho. Ya. Apik kuwi. Lah tapi yen wong tenang kuwi mesti seneng. Nggih, Contohnya kayak jenengan para pradangga, seniman seniwati dan juga warga Sing masyarakat mirsani. sing mirsani ing dalu menika. Ini saya lihat ketenangan hatinya sudah terlihat. Mulane ing dalu menika kabeh ketok seneng atine, seneng bungah atine, insyaallah yen wong seneng, insyaallah bakal oleh berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa Lho taala. niki lho. Sing ngewehi ya seneng, sing nampa ya seneng, sing ngeruh ya seneng. Akhirnya seneng dikelompokne dadi siji dadi ketenangan. Alhamdulillah ya Allah. Gini bener. Iya, benar. Niki ta, Pak. Iya. Kula wae contoh mulih. Apa neh? Jajali. Ayo apa? Lho, kok tekok kowe ayo apa ki lho? Lah kuwi lak wayang iso disawang. Ya toh, gamelan iso disawang. Dute nek. Sing penak nek. Ndi? Kowe nyapuk nggih beskap. Ya mergo seneng. Nyapuk nggih jarik. Mergo seneng. Kayak apa? Lampu. Nyapuk kok ngurup. Mergo enek listrike. Salah. Lho, engke to, Gus? Enek setrume. Nah, kuwi lho. Enek apa nih? Setrum. Berarti enek setrume Iso murup. Samuro. sing jenengan asta niku napa? Teng niki? Iki to. Nggih. Mik. Enek setrume pernah? Ono. Kok ora murup? Sampeyan ki ada-ada kok ming tulah-tuleh to, Pak? Lah ya aku bengi iki paling goblok. Lagi krasa rong dina iki. Ya. Sik, baleno. Sebab apa lampu kae kok murup? Kayak apa kae? Mergo lampu. Kayak apa? Lampu. Delok apa kae? Lampu. Nyapa kok badan? Loh, ya bener enek listrike to. Nyapa kok badan? Mergo enek setrume. Salah. Karena apa? Mergo matamu melek. Mergo kowe lek merem mesti peteng. Kowe pengen merem terus ya tak culek mripatmu. Nek ditinggal ki nek merem ki ya mesti peteng to, Kowe Mas. lek mbok celuk mripatku, kowe seneng sampeyan celuk. Monggo medalipun Mas Jok ini kali sibutan dari gua hantu. Ya rasti Coba lah. Nggih. Lho iki ukuran lho, Bos. Oh, dadi simpel, Pak. Simpel. Simpel ae. Aku iki lek mbedhek sing simpel-simpel malah. Iya. Dadi non sewu. Nggih. Iki sapa? Ah niki sing mirsani no panitia no. Kayak sapa kae? Ha itu penonton. Nyapa delok? Loh, ha mergo ada hiburan golek seneng kok. Nyapa kok rene? Loh. Mergo pengen delok wayang kulit. Bersih desa. Nah, Omae ndi? loh. Lah sapa sing mudeng? Rumah samu kene petugas Dukcapil napa? Mbok tekok yo main ndi? Numpak apa? Ya enek sing numpak motor, enek sing numpak mobil. Nah sing mlaku. Nah, Nyapa kok mlaku? Yo. Nyapa kok mlaku? Duwe sikil. Berarti Nah, apa-apa duwe sikil iso Iso mlaku. mlaku. sing dilunggi Mbah Lurah niku napa? Korsi. Sikile piro? Apa? Kok ora mlaku? Mbah urusana dhewe. Tulung dah. Aku dhewe mumet tok iso. Ayo. Sik iki debaten iki musik karo panjenengan karena panjenengan sarjana. Ayo napa? Korsi. Sikile papat kok ora mlaku? Oke, benda mati kok. Lek benda mati Ora iso mlaku. sing diparkir ning mburi napa niku? Mobil. Benda mati kok hidup. Ya mati. Kok mlakune banter? Mergo nek mesine kok. Lah nek mesine Mesine iso mlayu banter. mesin jahite ora mlaku banter. Kan mergo iso mergo dipancal. Lek dipancal Dipancal mending mlayu banter. sing ngomong sapa bojo ki tak pancal malah geblak ning kenane. Gak kwalik to, geblak terus mbok tutul meteng neh ngono lho. Tak tonyo tenan kowe engko. Berarti kowe nginceng lho. Ora kok nginceng. Oh iki ra sembrono kok mangsane. Mulai Wong niku mlane sing kula meneng ngeten iki lho, Bos. Nggih. Wong ki aja rebut bener ning rebut salah. Yen rebut bener adu argumen ini tidak akan ada habisnya. Padha karo masyarakat kali pejabat. Di saat musyawarah itu bukan menyampaikan aspirasi tapi musyawarah untuk mencapai mufakat. menyelesaikan masalah tidak harus dengan cara yang kasar, Nah. tapi dengan cara yang sadar. Nggih niku lho Mas Kangko. Niki, Nggih ngoten Pak. niku. Nah, Manusia wajibnya mengangkat tangan, biar sisanya Gusti Allah yang turun tangan. Niku lho. Mula begini ki ade mboten sah ngangkat tangan, ben panitia sing turun tangan. Ngoten lho, Bos. Ngono lho. Ade sargane kok Catatane lho, Pak. jelas ngono. Ten kakek musik nggih. Teranipun gayeng. Dhewe. Ngoten. Tapi nyuwun musike, Mas. Kayak penerima tamu. Kalih mengke. Lho, nderekke dalang ki mpan nggawa papa. Ya kenyeh. Nek ko Surakarta Hadiningrat ngene iki Ya, ya ya. Nggih. agemane Ngeten ya iki, Bos, manut. ade. Ya. Ngono. Aku ndek ngene ngeten dalan ke Papua malah nggih koteka ngene aku tadi.
Ya beda no kok iso. Cobi kalih nglaras Kang Siden nggih. Jan. Nggih nggih. Sanipun jangkep mangke. Jan komplit kabeh iki. Loh, komplit Pak. Ini nun sewu lho. Iya, iya. Iki cara pasar ya, nun sewu iki gak nganu aku. Iya, iya. Nun sewu Pak. Iki cara iwak bendungan seru sing bar Oh lah dipladu. iya iki, pladu. Cara pladu. iwak. Cara iwak seru sing bendungan bar dipladu. Ngerti aku lek hobimu mancing. Ya gimana? Iki cara no gede iki bekel, Pak. Oh, iwak beker. Bekel. Kuwi kok apa to, Mas? Gede. Bekel ya? Bekel. Mulai piye? Oleh mak wer. Wah, asik. Keluar tapi lek nek nggon endut iki mek dekeme ngono iki. Bekel ya? Bekel. Iki cara iki. Cara iwak Dita. Dita iki cilik lah iki cara iwak no nila. Masyaallah. Nila, Bos. Nila. Cabeke. Tapi mak cepak. Wah, Dadi cara anu ngece wong lanang cepak ngalih. Oh, Cara karakter wanita tuh jinak-jinak merpati. dicedeki. Ngadoh. Dicedeki. Ngadoh nek nggon peteng dekem tadi ngene iki. Oh iya. Yang satunya. Iki cara iwak serutne ya. Wis perawat lho kuwi. Iki cara anu bader, Pak. Badar ki sisi oke lho, Bos. Lah iya sisi oke. Dadi dia masih melindungi keperawanannya. Masya Allah, iya. Kok ya cetha ta awakmu ya? Jabrik pas manuk lho. Anu, sirku weteng ini lho Mas. Sing mbok tabok pas kutuk benguk. Ya. Sebelah, mayang. Iki. Cara Mayang. iwak napa Mas? Iki golsom. Golsom ki ya Golsom, termasuk keluarga ikan ya? Iki kaya apa jenenge warnane apik lho. Nggih. Tapi kulitnya kewandel. Wow, dadi nek didaharno piye? Yes, oleh rambut sisi kowe kaya mangan rempelas kowe ya. Ya. Ini. Wiwi. Kuwi cilik langsing wader iki, Pak. Wader ki Wader. dipayah enak ya, Bos. Enak, dipayah. Goreng garing. Goreng garing enak. Sambele terasi. Sambel terasi. Ditmam. Pas udan gremes-gremes, Iya. nyambel Terasi terasi. ngrungokke radio dalange Mas Kangko. Sambel bledek bongko kowe. Lho, Lah udan nyel radio kucluk jane iki. ayo Mas yo ngiyup ning jero omah ngono. Sitok. Iwang. Iwang kae cara iwak nun sewu ke beda neh kae. Nggih, napa? Kae nun sewu keprek. Iwak keprek. Keprek iki kaya bader bang tapi cilik. Oh, nggih. Keprek iki. Iya. Apa? Cungpe. Sing iki cara iwak nun lambene tak delok mingkem. Mengo. Mingkem. Iki cara iwak nun cakarmut. Iwakno cakarmut. Cakarmut. Loh, lha iki cara gerake piye, Bos? Wis mek meneng tok nemplek tok mak mut. Wah, lah kowe kepengin dimulno piye? Lambemu ora sembrono kok iso. Gitu, Mas. Iya. Tapi jangkepe iwak. Iwak. Kuwi jelas sayur. Sayur. Cara sayur ngono piye? Sayur. Sing ndi? Cara Mbak Dwi, sayur. Jangan tewel. Alhamdulillah. Jangan tewel nek blungane sithik. Alhamdulillah gurih. Cara iki Ginta. Jangan asem. Cara iki nduk sapa? Nova. Nova ki cara jangan nun sewu ya. Nggih. Iki mau tewel, asem Asem. ke bobor. Alhamdulillah pas lawe badar karo bobor masuk. Iya. Iki. Mayak. Mayak iki oseng-oseng kangkung. Masyaallah. Kangkunge diketoki, Bos. Gak no langsung dawa dadi lek mangan koyo layangan nanti dileter. Oh. Itu diketoki nang matamu ya. Maksudnya diketoki. Ya kangkung ya diketoki ning ndi gendeng jane iki. Iki sapa ki? Cungpe, anu wiwi cara Iki tak sayur. delok iki cara sayur daging oke ki rawon. Masyaallah. Duduhe oke. Itu nyemek, Rupane ireng. ireng tak gajih tok. Wah. Dipangano rasa dilek no telusur mlebu dhewe. Keluake piye, Mas? Keluwake ireng dadi nyemumruh. Wah. Iya. Nduk iwang cara sayur napa, Mas? Cara sayur ke nun sewu ke. Nggih. Cara sayur nu rada ngedeni ke. Napa, Mas? Rada ekstrim ke. Napa, Mas? Jangan ke cara anu opor. Wah, kuning kae. Kuning opor ke. Wah, berarti ku lak nyegeri santene oke. Oke kuwi. Masyaallah, iya. Cungpe cara sayur Kuwi dudu sayur tapi pelengkap makanan kuwi. napa, Mas? Acar. Lu acar ki lak kecut to. Kecut tapi makanan kuwi arane acaritan enggak lengkap. Weh, dadi Tinggu kecut-kecutan. Lek pengen kecut kuwi dilas tok keleke tadi. lah iki ora umum kok iso mangsane. Kagem musik kesanipun jumeneng. Sapa? Iwang Pak sapa? Derek Iwang ngono napa kene. Iwang melu iki. Iya. Kene, Dok. Iya. Udah bisa. Kita pakai koprai ya, Mas.